mesti deg-deg ser ya Allah. Deg-deg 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 nggih to. Gene diwacake Quran, gene diwacake Yasin, gene dijaluke sepura wis ora kurang carane lek ndonga betek-beteke si fulan yang sedang sakit, keluarga kita yang sedang sakit ben segera diberi kesembuhan, ben segera diberi kesadaran. Napa malih enten gen ruang ICU Bapak Ibu. Krungu swara tidididididididit tidididididit tanananananat tit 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 ngoten iki lho. Gen layar monitor jenenge apa Mas Abdul? Wis anggen ruang ICU, Masya Allah. Kula pas nenggo enten ruang ICU enten Indriati Semarang Karyadi Semarang. Ya Allah Gusti, kabeh sak ruangan sakmene kok do koma kabeh. Sakmene kok do njaluk urip kabeh. Kabeh keluargane pengen ndongake ben diparingi panjang umur, diparingi kesehatan. Iki kari nunggu keajaiban. Nggih napa nggih? Pun dagdikduk. Kula ki sak ruangan enten gen kamar ruang tunggu niku wong 7. Delalah kersane Gusti Allah niku rantas kabeh, Bu. Masya Allah, innalillahi. Kula begitu masuk mriku, Bapak Ibu ngapunten kula. Oh nggih Mas, monggo-monggo pinarak niku. Kabeh begitu sehari pun ngobrol ngoten. Enek sing nangis, enek susah, enek korban kecelakaan, enek sing kanker payudara, kanker niku, wah, letek bengek jeneng ngantos intine koma. Kabeh do tangisan niku. Pripun Mas? Kayak niki bojone meteng 5 sasi, kayak anak kula wingi mangkat kerja kecelakaan, bisa mriki dereng sadar. Pripun to niki to Mas? Nggih Bu pun sabar. Kabeh sing wong 7 enten niki ya sami delek-delek ngono. Kula dhewe ya delek-delek niki ya. Nggih napa nggih? Itulah kahanannya. Ketika panjenengan nate menengok atau bahkan ngalami sendiri. Semuanya pada susah Bapak Ibu. Enek sing nembe dugi. Ku ambulan dugi enten mriku. Teko henti jantung Bapak Ibu, henti jantung. Lajeng niku tiyang Nasrani do bengak-bengok. Simbo. Kabeh do panik. Petugas panik. Di apa? Di ngene jenenge apa, Mas? Digenjot dodone niku lho. Bruk ngono. Dipacu gantung digenjot. Kaya pit montor wae. Wong antek ngono. Padahal Masya Allah